Sugeng dalu Bapak. Biyen kowe lunga alaiku aja nganti sabrono nang luar negeri kudu sing ngati-ngati. Dik Budi matur nuwun rawuhipun Adik Nada. Bojo kita sampe naring rahayu. Dalem kon nunggu nganteni balikmu tak rewangi turun ning waktu kowe mulih malah kelarane ati ora gowo duwe malah gowo bayi anake sapa kuwi anake sapa aku isin yen disawang tangga apa nyawang aku wis nampa ora kelingan janjimu semono omah gedhek iki wis arep rubuh piye aku ranetake alo nyawang anak saya gebiragate kowe boleh lunga bayi oleh-oleh Ada sarangan kalah menyambut Bapak Sibun. anake sapa iki Bandul kunci Pak Mul. Monggo monggo bandul kunci. Bandul kunci ini pun monggo Pak Mul. Sesarengan campur sari seneng guyon. Ugi wonten SE. Lan ugi SE audio Mas Beni.
Putra SE matur nuwun. JO. Cek cek. Benak. Cek cek cek. Dule mong karinganteni daline gembok karo konci kudu dadi siji do wong bagus konci mutan enteni nggih sebaru sanget kagem kanca-kanca inggih campur sari seneng guyon nggih. Sembah nuwun saking kawula.